wingi ana hadis sing ndikake dina Jumat maca selawat ping 100 iku dilebur dosane 80. Ngoten nggih. Niku nang kados liya selawate dingendikake ya kuwi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi. Selawate niku sing diwaca. Dadi nek malam Jumat atau dina Jumat selawat niku kok diwaca ping 100. Niku tiyang sing maca mau dosane 80 tahun sing wis kliwat dilebur kabeh. Anak sing maca ki urung ana 40 tahun, upamane umur 30 tahun. Lak turah 50. Aku sing 50 tahun kuwi ge nglebur dosane bapak mbokmu. Iku selawate niku Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi. Itu waca pendak malam Jumat atau dina Jumat ping 100. Itu Kanjeng Nabi dawuh dosane 80 tahun sing wis kliwat di ngapura kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ndika Rasulil musolli kadhe wong kang maca selawat alaiya ingsun nurun utawi ana nure ala sirating sewat siratal mustaqim paman sapenung kana ana man ala sirating siratal mustaqim ahli nur sing aline nur lam yakun ora ana sapa man ora nek kuminali nari sing ahli neraka. Dadi wong ki besok nek diiwatke siratal mustaqim kok raine iki wis metu nure metu sinare wong niku rampung lek nguwat ora bakal dilebokke nang neraka ning dilebokke nang swarga. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man nasiyat salat alayya faqad aqta tariqal jannah. Sapa sing lali maca selawat maring ingsun mongko dheweke luput dalane swarga. Dadi nek wong kuwi ora tau maca selawat sok lek ngambah dalan swarga kaya ana jebulane karo. Dadi mulai ya selawat ki ya digatekke lah. Kok maca selawat niku tak pikir-pikir ngibadah sing jan ora ana balung erine kok. Wong maca selawat niku ora paseh wae kanggo, Kang. Ora paseh iki kanggo. Ora cetha iki kanggo. Terus selawat ora wudu ngopet kuwi ya kanggo kok. Wis selawat iki jan wewacan sing ora ana balung erine. Wong maca selawat ki ora ikhlas kepeksa wae kanggo kok. Ora ikhlas ki kok kanggo. Kuwi wong maca selawat. Nek liyane kan mboten. Wong maca selawat ki karo nesu wae. Tetep kanggo. Dadi mulane sampean nek padu teko karo maca selawat ora oleh dosa malah oleh ganjaran. Wa qala Abu Sulaiman Ad-Daroni wa qala sallallahu alaihi wasallam man nasiya sholata alayya faqad aqta'a tariqal jannah. Wa inna ma'arada binisyan sing dikarepake lali katarka tinggal ora tau maca selawat. Wa idza kana ana sepat tariku wong sing tinggal maca selawat ku yukti tariqal jannah luput dalan swargane kana mongko ana sapa al-musolli wong sing tukang maca selawat alaihi Kanjeng Nabi iku salikan ilal jannah ngambah dalan swarga. Dadi kasarane tembung maca selawat ki padha karo awake dhewe ngambah dalan. Wa fi riwayati Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu. Qala Abdurrahman, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ja'ani teko ingsun sapa Jibril
alaihissalam. Pakola ngendika sapa Jibril, ya Muhammad, duh Nabi Muhammad, la yusolli ora maca alaika sab'atun min ummatika illa shalla alaihi, kejaba maca selawat ing atase ahad sapa sapuna alfa malakin 70.000 malaikah kana min alil jannah. Wong ki maca selawat karo Kanjeng Nabi sepisan ngendikane Kanjeng Nabi, ngendikane malaikat Jibril, kuwi 70.000 malaikat njalukke rahmat maring wong niku wau. Lah wong kok dijalukke rahmate Allah dening para malaikat 70.000, wong iki besok nang akhirat tetep didadekke wong ahli swarga. Tak pikir-pikir nek ora maca selawat ki jan nek wis mati tuna tenan iki. Nek jawure menawa ora krasa tuna ya Kang ya. Engko nek wis mati lek tuna niku. Wa qala sallam aksarukum alayya sholatan aksarukum azwajan fil jannah. Pokoke wong lanang langgere nang donya ki lek maca selawat akeh sok nang swarga dibagi widodari akeh Kang. Nek lek maca ping 1000 ya sok widodarine 1000. Dadi sampean bojone 1000. Waru ya anu salaman nau qala man sholala ya sholatan tadiman di akki wala qalla azza min dalikal qaul malakan lau janaun bil masyriq wal akharu bil maghrib warijlahu makruratani fil ardi as-sabi'ah as-sufla wa unuku multawiyatun tatal arsi yaqulullah azza wajal lahu maring malaikat mau sholli maca selawat ala abdi kama sholla kole maca selawat alayya ala nabi ingsun bahwa mengkotai malakun mau kuwi sholli alaihi atase mengkono menyuwunake rahmat ing seman mau rajul ila yaumil kiamat mengko dina kiamat. Waru ya anu sing Kanjeng Nabi sallallahu anau qala la yaridanna yakti bakal tumeka temenan alal alayya ing atase ingsun ala audha ing tlaga yaumal kiamat dina kiamat sapa kaum propro kaum ma'arifum ngerti ingsun ing kaum ila bikasrati salat dijaba akeh maca salat aleng ingsun. Waruya anu sing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ana Kanjeng Nabi kol ngendika Kanjeng Nabi man sapane wong salat kang maca selawat man ala yang ingsun marratan waidatan sepisan salat mongko paring rahmat Allah alaihi seman asra marratin 10 ambalan. Paman sholali asron asra marratin maca salat marang ingsun ping 10 sallallahu alaihi mi'ata marratin Allah paring rahmat 100 ambalan. Jadi tikel 10. Nek lek maca selawat karo Kanjeng Nabi sepisan Gusti Allah lek paring rahmat 10. Nek lek maca selawat karo Kanjeng Nabi ping 10 Gusti Allah lek paring rahmat paring wongku ping 100. Waman sholla alayya mi'ata marratin sapa sing maca selawat maring ingsun Kanjeng Nabi ping 100 sallallahu alaihi alfa marratin Gusti Allah paring rahmat 1000 ambalan. Waman sholla alayya alfa marratin sapa sing lek maca selawat maring ingsun ping 1000 karoma mongko ngaramke sapa Allah jasa dau ing jasa timan mau diharamake ala nari ngatse mlebu neraka. Dadi nek maca selawat iki sak majelis ping 1000 wong iki nek mati diharamke mlebu neraka. Fataulan netepake Allah ing man fil qouli tsabiti kelan ucapan kang tetep fil ayati dunya wa fil akhirah inda salati nalikane pitakon. Wa khalau napake Allah ing man al jannata dilbake nang swarga. Wajah lan teko apa sholawatu sholawat man alayya ya Jesus nurun dadi nur lau kateman yaumal qiyamah ala sirati ngatasi wa siratal mustaqim masirata khamsi mi'ati amin lakon 500 tahun. Wa tau paring iman sapa Allah bikuli sholatin saben selawat sholat kang maca selawat sapa man ing selawat ala yang sekotron ing dadi gedhong bil jannatin dalam swarga kala sida apa dalika selawat au katrata akeh.
Dadi wong maca selawat ki pokoke piwalese masyaallah. Ya dislametke saka neraka, ya dilebokke swarga, ya diparingi nur nang raine, ya diparingi widodari sak oke-oke, ya diparingi gedhong sing apik-apik. Iki wong fadilahe wong sing gelem maca wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ma min abdin ora ana kawula salat kang maca salat atin alayya sing sun illa kharajat kejaba metu apa salatu selawate musliatan enggal-enggal min fihi sing cangkeme man wala yaqula tetep apa barun daratan wala bakhrun lan ora segara wala sarkun lan ora wetan wala gharbun lan ora kulon illa wa tamurruk jaba liwat apa selawat bi kelawan man mau wa taqulan ngucap selawat ana uta ingsun ku salatu sulanin selawate fulan bin fulan salamaca selawat fulan ala Muhammadin Muhammad al-Mukhtar khairi khalqillah bagusi makhluk Allah wala yaqala taposeun illa wa shalla japa maca selawat alaihi ngatasi man wa yuklakulan den ditake mintil kasolat jam kono salat apa tairun manuk lau gabe tair sabuna alfa jinain 70.000 suwiwi fi kulli janain saben suwiwi sabuna alfa risatin 70.000 lar fi kulli risatin saben lar sabuna alfa roksin 70.000 endas fi kulli roksin sabuna alfa wajin ana 70.000 rai fi kulli wajin saben rai sabuna alfa famin 70.000 cangkem fi kulli famin saben cangkem sabuna alfa lisanin 70.000 lisan kullu lisanin saben lisan sabi maca tasbih Allah taala bisa pina alfa lugatin kan 70.000 bahasa wa yaktubulan nulis sapa Allah lahu maring man mau tabadalikan ganjarane maca selawat kulis kabehane dalik wa an Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu anhu qala Ali bin Abi Thalib qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wong salat kang maca selawat man alayya seingsun Kanjeng Nabi yaumal jumati ing mal dina Jumat le maca selawat mi atamarotin 100 ambalan jaat qoman yaumal kiamat juk dina kiamat ramaman apa nur lau kesima lamun dibagi apa dalikan nur nur bainal khalqi antara makhluk kulim kade makhluk lawasi aum yati ngemot apa nur mau ing makhluk. Jadi wong maca selawat ning Jumat iki sak majlis paling sithik ping 100 niku ganjarane agung banget. Gambake karo Gusti Allah diparingi nur. Sing nur mau nek dibagi kabeh makhluk iku bakal amuman. Malah nek kula sampean ingkae nang hadis wingi dikandhake nek duwe hajat sing banget iku lek ndonga nganggo maca selawat wae pamane sampean duwe karep apa arek tuku Honda. Ning kok duwite kok cepet. Niku sampean nek ndonga karo Gusti Allah sing gampang wae apa? Teko sampean maca selawat wae ping 1000. Engko nek wis rampung maca selawat ping 1000 sampean lek ndonga cara Jawa. Ya Allah Gusti, kula nyuwun dhateng panjenengan kanthi lantaran maca selawat supados kula saged tumbas Honda. Teko ngono kuwi sing cetha. Niku mangke enggal dijabahi lho Kang. Ampuh ndilae dalane ora ngerti Gusti Allah lek ngatur. Dadi lek donga iki kanggo selawat niku maca selawat niku paling sithik ping 1000. Mangke nek wis rampung lek maca selawat ping 1000 terus donga. Dongane cara Jawa wae wong nek cara Arab ya
ora inter. Ya Allah Gusti, kula nyuwun dhateng panjenengan kanthi lantaran maca selawat mugi-mugi kula dipun paringi apa sing disuwun. Wis rampung lek ndonga anjur ditutup wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Iki ditutup nganggo ngono. Niku mangke donga sampean iki senajan ketoke sepele dijabahi lho. Dadi ora semang donga sing werna-werna kok donga niku Kanjeng Nabi dawuh kok maca selawat engko nek wis lek donga ya niku nyuwun karo Allah kanthi lantaran apa maca selawat niki gampang diijabahi. Wis ora nganten engko bengi jajal dipraktekke wis. Atine anggere kadir tenan nang Gusti Allah. Niku mangke dalan sak mergane Gusti Allah. Lek arep paring iki dalane ora ngerti. Padahal sampean nyuwun duit arek tuku Honda ngene. Ayo engko mbah dalane iki saka ngendi ora ngerti. Ora kok njur sampean ndonga terus engko iki ben cepet tak nyolong. Ora bener niku. Jenenge ora percaya karo Gusti Allah. Coba ditunggu iki mangke Allah paring. Alhamdulillah. Wis asar. Bapak Ibu lan para rawuh, matur bab halal bihalal. Halal bihalal ki apa to sakjane? Nek delok bahasane ngono kaya-kaya bahasa Arab. Nek bahasa Arab ora kena diterkib. Halalun bihalalun ki njur terkibe dadi apa iki ora iso. Nek bahasa Indonesia ya dudu wong Indonesia ki ora ana tembung halal. Sing ana tembung halal ki Arab. Tak teliti halal bihalal niku asline bahasa Arab ning di Indonesiaake. Dadi kathah bahasa Arab sing di Indonesiaake. Kaya tembung sate. Sate niku bahasa Arab, asline satun, maknane wedhus. Ning nang Indonesia dadi muni sate. Terus sampeyan, mula ana sate iwak wedhus, ana sate iwak pitik. Lah ngono to, Kang? Niki bahasa Arab ning di Indonesia. Termasuk halal bihalal. Niki nggih bahasa Arab ning di Indonesiake. Dene maksude halal bihalal niku ya kuwi ngapuran-ngapuranan. Kula njaluk ngapura karo panjenengan maringake pangapura dhateng kula. Akhire wis padha sah ora luput niku nak artine halal bihalal ngoten niku. Lah nek ndelok hadise Kanjeng Nabi halal bihalal niku sakjane ora kudu nang wulan Syawal, Kang. Hadise Kanjeng Nabi ndikaaken mangkana lahu madlamatun li akhihi falyasta'illa minhul yaum. Sapa wonge duwe keluputan karo sepadha-padha mongko enggal njaluk ngapura nang wektu iku uga. Dadi upamane kula karo sampean, kula gathah luput karo sampean gek wulan mulut. Mergo nyolong tegesane sampean upamane. Niki kudune le halal bihalal ya nang wektu niku wulan mulut. Ora kok dundur nang wulan Syawal mboten. Niku nek ndelok hadise Kanjeng Nabi. Ning dene anane sakniki niki nang Indonesia halal bihalal dianake nang wulan Syawal niki ingkang ngawontenaken pertama niki nggih ulama-ulama sepuh Indonesia. Lebar salat Id ujung iki sing ana ning nang Indonesia, Kang. Teng Mekah ngrika mboten wonten kok. Bar salat Id ujung mboten wonten. Ora ngetel tilaki rono. Ya. Teng negari-negari sanes ora ana
lebar salat Id ujung sing ana ning Indonesia. Sebab memang kang damel acara alal bi alal ujung iku ulama-ulama sepuh Indonesia. Pertimbanganipun ngaten lho, Pak. Ulama Indonesia menika mirsani hadise Kanjeng Nabi. Nabi dawuh man soma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa wonge poso wulan Ramadan atine ikhlas kanthi krana Allah mongko rampung le poso wong iku dosane di ngapura kabeh karo Gusti kuwi dosa sing karo Gusti Allah. Lah mula ulama sepuh duwe pertimbangan ha iki poso Ramadan ki sing di ngapura dosa lan luput sing karo Allah. Anek dosa lan luput karo padha-padha nganggo nindakake wulan Ramadan durung iso rampung. Leres napa mboten? Tak contohke upamane wulan Ruah kula nyolong sandale sampean. Sampean ngerti nek sing nyolong sandal kula. Terus kula poso. Rampung le poso ndak kira-kira sampean ya wis ngapura lek sandale tak colong. Dereng to? Malah pas bodo tanggoi sampean ya weruh. Kayak kiai nek ora waras ngene. Sandal nyolong ya dinggolan iki. Mula nek luput karo sepadha-padha ulama Indonesia lajeng damel tata cara lebar salat Id iki do nindakake silatur ujung-ujungan. Niki sing ana teng Indonesia. Sing enom sowan nanggon sing sepuh. Liya wektu sing sepuh rawuh nanggon sing enom. Niku ulama Indonesia ingkang ngawontenaken ngaten menika. Mula kula sampean niku monggo niki tindakan ingkang sae niki diteruske. Wong silaturahim niku Kanjeng Nabi nganjurke mempeng banget lho Kang. Estu ngantos dawuhipun silu arhamakum walau bisalam. Kowe kabeh padha nepung maring sedulurmu senajan nepung ki nganggo uluk salam utawa nganggo kirim salam. Terus Kanjeng Nabi nganjuraken sanget dateng silaturahim menika. Malah kula manggihaken hadis ana sedawuhe Kanjeng Nabi sing nyangkut bab silaturahim niku rupane kaya iming-iming. Man aroda ayyub satolahu fi rizqihi wa ayyung sa'afi asarihi falyasil rohimah. Sing cara Jawane sapa wonge sing kepengin rejekine dijembarke. Kira-kira sampean kepengin napa mboten niku? Rejekine kepengin jembar apa rupek? Jembar ya Kang. Mula Kanjeng Nabi le dawuh sapa wonge sing kepengin dijembarke rejekine. Dipanjangke umure. Kira-kira wong ki do kepengin panjang umur apa kepengin gelis mati? Panjang umur ya. Kula niki nganti tekan semriki urung tau krungu kok ana wong ndonga kok ya Allah Gusti, muga-muga kula kere gelek mati ngono ora ana kok. Wong ndonga ya kere ya Allah Gusti, mugi-mugi paring ana panjang umur jembar. Leres mboten? Lah mula Kanjeng Nabi dawuh, nek sampean kepengin dijembarke rezekine, kepengin dipanjangke umure, mongko do nindakno silatur. Niku hadis niki nek dimaknani cara bodhon-bodhon jan masuk akal kok Kang. Acara bodhon-bodhon pripun? Wong kuwi mbok mlarato kaya ngapa, ora duwe pangan apa-apa, anggere gelem medhayoh ora kelakon kaliren. Ayo. Ora ngandel jajalo. Sampeyan ora ndek apa-apa. Ning gelem medhayoh nang kene. Nang kene ora sugih ngaleh. Engko kira-kira ngolah ngalah iki ndak ya kabeh ora do nyuka. Niku cara bodhon-bodhon. Dadi wong gak kepengin dijembarke rezekine kon silaturahim. Lan kula gadah keyakinan wong gelem silaturahim bakal dipanjangke umure.
Sebab napa? Wong ki selagine isih iso medhaya sakjege ora kelakon mati. Ngandel ora Kang? Lha iki Kanjeng Nabi niku lek dawuh jan tepat sanget. Mila monggo anane silaturahim menika dipun lestarekaken. Supados kula panjenengan diparingi panjang umure jembar Allahumma amin. Kula ningali tiang-tiang sak mangke wis alhamdulillah nek dina bodho wis do gelem nindakake ujung. Nggih. Nek nggen kula Kang, kula jeh rada kecewa. Cah nom-nom nggen kula niku lho. Do nindakake ujung ning ora nggoni tata tertib. Mongko jenenge ujung kuwi kudu nggoni tata tertib bisane sampurna. Ning lare nem-nem nggen kula mboten. Lah tertibe wong ujung niku pripun? Tertibe wong ujung niku nisbate anak. Niku nek dina bodho aja ujung rono-rono dhisik, namun bapak mbokne isih urip sing kudu diujungi iki bapak lan mbokne. Paham napa mboten? Ning lare nggen kula mboten kok, Kang. Bapak mbokne ora diujungi malah sing didikik-dikik le ujung karo kethek nang gembira loka. Nek kene insyaallah ora ya. Ora beda. Nggih nggih. Karo wong tuane ora ujung. Mengko niku nek cara tertibe wong ujungne nek anak iki sing kudu dijaluki ngapura. Dhisik iki bapak lan ibune. Lah terus nek wong wedok sing duwe bojo yu dina bodho ki wong wedok sing duwe bojo sing pertama kudu dijaluki ngapura bojomu. Ngono lho. Sebabnya napa Kanjeng Nabi dawuh ridallah biridul waliden. Gusti Allah ki arep ridho karo menungso iki kapan menungso iki diridani karo bapak mbokne. Leres? Njur nek bojo wedok kudu njaluk ngapura karo bojo lanang sing pertama mergo Kanjeng Nabi dawuh ridho rabbi biridul zauji. Ridane Allah maring wong wedok sing duwe bojo kapan wong wedok niku diridani karo bojone. Ngibadah mempeng wong wedok kuwi ning nek bojone ora ridho ora iso mlebu swarga ngono lho Tun. Ah kandhanane angel temen. Ah mboten. Lha kula wani ngandani ngeten iki wong kula nggih gaweane cok ngandani anak bojo kula mbiyen kok kayak bojo kula isih urip. Iku angger arek bodho kurang 2 dina. Niku lak anak bojo tak kumpulke kabeh. Anak-anak kula tak omongi nang no, kowe kabeh 2 dina kas arep ketekan bodho. Sesuk nek bodho nek kowe nindakake ujung ora kena rono-rono. Sing kok ujungi pertama kudu bapak karo ibu, ya. Anak kula nggih, Mbah. Terus bojo kula ya tak kandhani, kuwi ibune, nggih. Kowe iki sesuk dina bodho ora kena ujung rono-rono. Mara tuwa barang nomor 16. Sing kudu kok ujungi pertama dina bodho ki mamas aku ya. Wah niku tekan bodho dileksanake tenan Kang. Jaman kula nggih wonten. Nek ujung karo bapak biyung kula niku sadurunge salat. Jaman kula bapak biyung kula sing angger salat subuh nampung bapak sampun mandhap terus lenggah kursi kula nyedak taman karo bapak karo ngapura nek karo bapak iso matur ngono Pak ngaturaken sedherepan nyuwun pangapunten ya padha-padha ya bapak milecok akeh lupute kowe sing gedhe ngapurane nggih lan nyuwun tambah pendonga Pak muga-muga pinaringan panjang umur ingkang barokah pinaringan rezeki ingkang jembar ya tak donga-dongake muga-muga panjang umur berkah rezekine bojomu barang bola-bali mana. Ini bapak nek doae ngoten niku jumlahe tekan akhire kesempatan kok bojo kula niku malah ping 12 kok. Masyaallah. Jadi doae wong tuwa mandi tenan. Ani mangke nampun ujung karo bapak nampun terus ngadeg ujung karo si mbok.
wah nek ujung karo biung paling abot. Kula niku bola-bali alih dina padha ujung karo biung kula niku ora iso matur. Angger salaman nek iso muni bu ngono ki tok wis nangis. Boten saged ngucap apa-apa. Begitu nyebut bu nangis. Sebab teng ati kula niki duwe pikiran, nggih penemu. Ayo ya. Aku ki anak lengger kasake biung kuwi suwe banget. Nganti tekan semene gedene tuwa ora iso males apa-apa. Niku pikir kula. Kira-kira nek anake ngerkasake mbok nemen apa betul. Tangan-tangan kula niki biyen kalau simbol ini digembol niku sangang sasi awan bumi ora tau gembletak lho Kang. Kula sawo betul. Kula sawo betul. Mandang mangsane arep nglahirke 1000 loro. Sing ngrasake mung biung tok. Bapak orane wani loro. Ayo. Ngandel ora. Niki nek dadi nek bodho ujung wong tuwa wedok niku nangis mergane niku. Masyaallah. Kaya ngono bekasan. Nalika bayi cenger pendak esuk sore didusi leres. Rampung ngedusi diturokke nang sikile mbokne. Selonjor ndase nang kono, sikile nang kene, ditapeli, diwedhaki, dibarut. Nggih napa mboten? Kadang-kadang urung rampung le mbarut nguyoi. Kuwi sing duyoi lakang lorone mbokne. Nganti tekan tuwa urung iso males kuwi. Nek bayi lanang apa nek bayi wedok mono ora patekno lepas. Lek nguyoi men teko nang lakang, nek lanang kaya kowe kuwi don. Kadang-kadang nek nguyah nyemprot tekan rai kok. Nggih no nggih. Ha ngono ki urung iso males. Apa meneh kok males? Tawa wae urung tau kula niku nganti biung kula mati. Tawa pripun, Bu? Gandeng kula mbiyen gek cilik. Wis bola-bali nguyoi ngisingi lakang lorone ibu. Sakniki kula pun gedhe tuwa, monggo ibu nek arek ngersake nguyah, po ngising teng lakang kula. Kira-kira wis ana anak sing gelem tawa ngono kuwi. Wis ana. Adine kok bodo-bodo kok ora gelem njaluk ngapura pancen edan kok kowe. Niki nek digawe sing saknemene. Dadi mula dianjurake kula sampeyan iki nek halal bihalal nganggonana tata tertib. Insyaallah nek lek kula sampeyan nindakake ujung halal bihalal iki nganggoni tata tertib bakal pikantuk ganjaran ingkang langkung agung. Contoh sing kirang cetha. Kanthi poso dosane wis di ngapura kabeh karo Gusti. Kanthi halal bihalal njaluk ngapura karo wong tuwa karo tanak bulu tangga teparo wis oleh pengapura kabeh. Berarti kula sampeyan iki lahir batin wis ora duwe dosa. Nggih napa nggih? Kok mati tangan wektu iku insyaallah dadi golongane wong ahli swarga. Allahumma mula sakniki monggo kula ngemutaken dhateng wong wedok-wedok sing pelgek bodho rung njaluk ngapura karo bojone. Iki engko bali terus njaluk ngapura ya yu. Wong ana kok iki sing urung njaluk ngapura karo bojone. Aku ngerti kok. Ah kejaba nek bojone wis mati ngono ora mang diujungi. Bojo sing wis mati kuwi ora semang diujungi, cukup dikirim-kirimi. Kirimi Fatihah, kirimi tahlil, ya. Wong tua sing wis mati ora mang diujungi. Dikirimi Fatihah, dikirim tahlil. Cok tahlilke apa ora yu bojomu? Nek ngirimi bojo sing mati diwacake tahlil, diwacake surat Fatihah, diwacake Al-Qur'an, iku sak lebare maca tahlil, maca ayat Qur'an kudu dianani donga kirim. Ya, bab nek ora dianani donga kirim ora tekan, Kang. Kula sampean nahlilke bapakne mbokne. Nek wis rampung niki dianani donga kirim. Donga kirim ki ora kudu cara Arab. Ora tayang cara Arab kok. Sing cara Arab kok sing diwaca Pak Kaum kae. Tau krungu sampean. Do nyadranke lek sing mami tahlil kaume to. Wah, lampung le tahlil ndonga Allahumma balligh waj'al
wa ausil wa taqabbal misla sawabi makono dawa banget. Mandang wis rampung tak takoni Kang Lun. Kowe ngerti maknane lek ndonga mboten. Oleh ndonga mlipit ngono kok ora ngerti karepe jajal. Iki kaume nggon aku. Kaume nggon sapa? Lah mula nek cara kula timbang donga cara Arab ora ngerti karepe atau ora iso, kuwi nek arep kirim ki nganggo cara Jawa wae sing gampang. Bar rampung tahlil, rampung maca Quran, diangkat tangane Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah Gusti, anggen kula maca Yasin, anggen kula maca tahlil, mugi ganjaranipun yen paringaken dhateng Bapak Biyung kula ingkang sampun sami bangka. Ngene ya. Wah, niku wis tekan kono. Iki nek wong anak ngirim karo wong tuane. Paham mboten? Kira-kira iso apa ora Kang nek ngono kuwi? Iso. Lah nek wong wedok sing ngirim bojone ya ngono yu. Ya Allah Gusti, anggen kula maca tahlil, anggen kula maca Yasin, mugi ganjaranipun yen paringaken dhateng almarhum bojo kula Kang Jono. Ha upama jenenge Jono. Oh niki wong tuwa bojo sing dikirim ngoten niku masyaallah nang alam kubur bungae tan kira-kira. Sing wong tuwa dikirim karo anake alhamdulillah Gusti. Anak-anak kula panjenengan dadosaken laring kang bektos dhateng tiyang sepuh. Kula sampun pejah tasih sama ngintun. Mugi anak kula panjenengan paring ngono panjang umur iki. Iki bapakne lek ndongake ngono ki lho Kang. Ning mong ya ana. Bapakne mati ngantekan seprene urung tau nahlilke. Mongko sawahe dipek dhewe. Wah jan anak edan iku ngono kuwi. Ya, paham mboten? Wong wedok sing bojone mati ya ngono yu. Bojo sampean wis mati dikirim bungae tan kira-kira. Bojo sing dikirim saking bungae matur karo Gusti Allah. Alhamdulillah Gusti. Kula dipun paringi bojo dening panjenengan ingkang sanget bektos dhateng kula. Ngantos kula sampun pejah nyatanipun bojo kula tasih bektosi kula. Mila kanthi remen kula dhateng bojo kula Gusti, mugi ya bojo kula enggal penyan susulaken kula menika. Ya. Alhamdulillah. Lho niki perlune halal bihalali ben iso ngerti ngono lho. Aja men kok bola-bali ngaji halal bihalal ning ora ngerti prakteke. Ndak bodoh ora gelem njaluk ngapura karo bapakne mbokne. Sing wong wedok ora gelem njaluk ngapura karo bojone, kuwi jenenge ngaji halal bihalal ora oleh ilmu sing manfaat. Paham? Paham? Mila sami menika monggo. Wontenipun halal bihalal perlu kita lestarekaken kanthi manut petunjuk-petunjukipun para ulama. Supaya anggen kita nindakaken rupane halal bihalal iki oleh ganjaran saka ngersane Gusti Allahumma. Dadi senengane ujung, jenengane mertamu niki kegolongke golongane silatur. Kanjeng Nabi menika le dawuh silu arhamakum aksiru minal ikhwan fakin nalikul limu'minin syafaatan yaumal qiyamah. Kowe kabeh nang donya iki padha ngokeh-okehno golek sedulur. Padha ngokeh-okehno golek kanca. Sebab kabeh kanca iku mengko nang akhirat bakal paring syafaat. Dadi wong nek nang donya sedulure akeh, benjang sing akhirat sing nyafaati kathah. Nek nang donya iki ra ndek sedulur, sampean nang kono kere ora ono sing nyafaati. Lho niki dawuhe Kanjeng Nabi, aksiru minal ikhwan. Mula monggo awake dhewe pupung ceh wulan Sawal khususe anane ujung dipun lajengaken. Kinambahi pasedu aja nganti kula sampean kok dadi wong urip kok medhot sedulur. Aja tenan Kang. Medhot sedulur niku resikone abot. Kanjeng Nabi sampun dawuh, ingsun
besok nang dina kiamat ora bakal paring syafaat karo sapa wae umatku sing nglakoni medhot sedulur. Ngibadah kaya ngapa nek medhot sedulur benjang teng dina kiamat Kanjeng Nabi mboten kersa nyafaat. Niki abote wong medhot sedulur. Kan kadang-kadang medhot sedulur kuwi terjadi ya Kang ya. Besanan ora sida dadi medhot sedulurane. Terus tembunge ya ora sida ya ora apa-apa. Wong wedok akeh. Wis pokoke aku karo kowe krana lek besanan ora sida wis pokoke rujak sentul. Kowe ngalor aku tak ngidul. Wis duluan wis cukup semene. Dadi godhong ora arep nyuwek, dadi kayu ora arep noklek. Dadi banyu ora arep nyawuk. Iki namine medhot sedulur. Nggih napa nggih? Ah niku kaya ngono resikone abot. Sok nang akhirat Kanjeng Nabi ora kersa paring syafaat. Malah kula nate buka kitab ana cerita nang negari cedhake Arab mriku niku ana wong sedulur kakak beradik kandung. Ah niku mbuh apa perkarane mandang wong tuane wis mati kabeh, bapak mbokne niki kok terjadi medhot sedulur. Sing enom adine niku sanjang karo kakangne. Kang, mulai dina iki sampean aja ngaku nek aku iki adimu. Aku ya tak ora ngaku nek sampean iki kakangku. Aku tak lunga saka desa kene kuwi kabeh tinggalane bapak simbok kok peken kowe kabeh. Aku tak ora njaluk. Niki akhire lunga. Nang Mekah. Pindah wonten Mekah, mapane cedhak karo Masjidil Haram. Lah sareng sampun dugi Mekah. Niku ngibadahi masyaallah. Lelakone dadi apik banget. Setiap salat fardu 5 wektu niku mesti jamaah nang Masjidil Haram. Ora tau ora jamaah. Salat duha ora tau godang. Salat tahajud ora tau godang. Qobliyah ba'diyah ora tau godang. Deres Quran ki saben seminggu katam sepisan. Saya niku. Lanjare iki seneng ulun karo wong. Kantos tangga tepalih niku saking apike akhlake piyambake lan saking temene tangga teparune niku nek arep lelungan kok nginep niku kadang-kadang ngintekke kunci lawan niku teng piyambake. Iki dhek aku tak nitip kunci lawan agar lunga ora bali njaluk tulung kewan-kewan telebokke. Ora mentok teparo sing padha. Apa yakin nek dhewe iku wong temen nganti bakul-bakul pasar niku cuma ado-ado niku nggih yo percaya nek tiyang niku panjang temen lan sae sanget seneng tetunggu. Kanthi sunggal wekdal ana bakul pasar wong sekae Masjidil Haram niku wong saka ado. Dodol niku bila arek dodole diparingi waris nganti sore dagangan sing didolki entek kabeh diitung badine kathah tekan sore iki nggo duit akeh gambaripun badhe wangsul mikir aku arep bali sore monggo omahku adoh ora ana kendaraan kudu mlaku monggo kek nggo duit semene akeh iki nek tak gowo kok nek dicegat wong nang dalan dijaluk aku ya bakal kelangan. Pikir-pikir lah. Jadi aku tak balik, cak dunia balik, duit kita titipnya ngomong kaya wae teman. Akhirnya pun tiang menikah, dugi dengan tiang ini. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Upamanya jenenge Pak Dula, alhamdulillah, iya. Kula badhe nyuwun tulung dateng panjenengan. Pripun? Niki kula nlak griyane tebih. Bakul dodol teng mriki niki paringi laris. Saniki pikantuk badhe ingkang kathah lan niki kula ajeng wangsul niku kok was-was mangke nek kula bali cegat wong nang dalan
duwite ini jaluk wong kula dadi ora duwe mula sakniki badhe kula titipaken panjenengan sumben tiya dina kula pendet. Oh nggih mriki ditampa. Yange wangsul. Mandang wis 3 dina parani arep dijikuk duwite sing ditipke niku. Tekan ngomah kono uluk salam, asalamualaikum, waalaikumsalam sing metu wong wedok. Bojone. Terus ditakoni, "Wonten perlu napa Mas sampean tindak mriki?" "Kula niki anu Mbak Yu badhe mendhet arta ingkang kula titipaken dhateng garwa panjenengan. Keranten artane badhe kula ginakaken kagem kulaan." Bojone jawab, "Bojo kula niku pun pejah." "Kapan niku?" "Kala wingi." "Mongko pejahe dadak mboten sakit lan mboten nilar wasiat napa-napa. Dados nek sampean titip dhuwit teng bojo kula niku tasih teh mboten kula mboten ngertos wong bojo kula nggih mboten nyanjangi napa-napa. Nek sampean kok ngoyak-oyak kula kajeng mendhet dhuwite kula mboten sanggup wong kula mboten dipasrahi." Ah iki sing titip dhuwit lak judeg. Wah priye yo? Arek tak oyak-oyak wong panjenengan ora wasiat. Ya wis lah aku tak pamit bae. Mbak Yu, nggih ngaten rumiyin kula tak nyuwun pamit. Oh nggih. Bali iki mampir nang Masjidil Haram. Tekan Masjidil Haram pas gek ana kiai mulang ngaji. Teng Masjidil Haram niku nek ana pengajian kiyaine jagong kursi ngeten iki. Terus sing wong ngrungokke do ngubengi. Iku teng Masjidil Haram. Tekan sepriki Kang. Nek ora ngandel rono kandhane kok nguyang-guyu. Teng Masjidil Haram niku ngoten niku. Ah niku terus tiyang niku pas ana Mbah Kyai mulang ngaji niku melu ngaji. Bar rampung ngaji, tiyang niki nyedak karo Mbah Kyai badhe matur. Napa nang? Badhe nyuwun barokah. Barokah apa? Kula menika nitipaken dhuwit dhateng sederek. Sinareng badhe kula pendhet, sederekna sampun pejah. Mongko mboten nilar wasiat dhateng keluarga. Sehingga anak bojone mboten wonten ingkang ngertos. Lah niki kula nyuwun berkahipun Mbah Kyai, sagedipun dhuwit kula niku wangsul niku kados pundi Mbah Kyai? Mbah Kyai terus mendel ngendika. Ya ngene wae ya nang ya nggih. Nek kowe takon mujahadah gelem, nggih nderek Mbah Kyai. Nek gelem, kowe takon mujahadah 3 bengi. Maca iki nganti 3 bengi. Engko nek wis malam terakhir, malam 3 bengine rampung lehmu mujahadah, engko pas jam 3 bengi kowe teko nang sumur Zam-Zam. Mangklung nang sumur Zam-Zam, engko wong sing mbok titipi dhuwit ki jenenge sapa kok undangan. Kuwi ngene, wong iku nek nang alam kubure diparingi kenikmatane Allah, iku diikhtiari nganggo mujahadah ngene terus diundang saka sumur Zam-Zam, iku biasane cok semaur. Engko nek diundang semaur takokke dhuwitmu sithik. Nggih, Mbah Kyai. Tenan. Dilakoni 3 bengi mujahadah, terakhir jam 3 bengi teko nang sumur Zam-Zam. Mangklung diundang. Pak Dullah bola-bali ora ana jawaban apa. Nganti subuh ditunggu, mboten wonten jawaban. Tiyang niki terus wangsul dateng Masjidil Haram, mirengaken pengajiane Mbah Kyai malih, rampung pengajian matur, "Mbah Kyai, napa dawuh panjenengan sampun kula lampahi. Wau dalu niku malam ingkang terakhir kula sampun dumugi wonten ing sumur Zam-Zam lan tiyang kang kula titipi dhuwitne sampun kula undang namung boten wonten jawaban menapa-menapa Mbah Kyai." Mbah Kyai terus ngendika, "Ndak dheweke nang alam kubur iki disiksa karo Gusti Allah ya nang. Nyemangkaaken Mbah Kyai kawula mboten mangertos. Wis ngene wae nggih. Kowe nek baleni mujahadah meneh sing wingi kok waca gelem derek Mbah Kyai. Wis ki balenono meneh lek mujahadah wingi 3 bengi. Ning mengko malam terakhir
Nek wis rampung mujahadah, kowe ora teko nang sumur Zam-Zam, ning teko nang sumur Burhut. Nek wis sumur Burhut, wong sing mbok titipi dhuwit ki jenenge sapa Dundang. Niki adate wong iku nek nang alam kubure disiksa karo Allah, dimujadahi ngene iki, terus diundang saka sumur Burhut, iki cok semaur. Oh nggih Mbah Kyai. Lakon malam terakhir jam 3 bengi rampung mujahadah terus nang sumur Burhut. Mangklung nang sumur Burhut diundang Pak Dola ngopo? Gek diundang sepisan semaur. Ki mbake oleh jawaban ngoten niku malah grogi. Ora nakokke duwite sing dititipke ning krana kelingan ngendikane Mbah Kyai. Wong ki nek nang alam kubure disiksa iki diundang saka sumur Burhut cok semaur. Ha niki malah ditakokke priye Pak Dola sampean mati nang alam kubure priye? Wah, aku ki rekoso banget. Awet dilebokke kuburan nganti seprene awan bengi aku ora leren-leren disiksa karo malaikat. Yang ditanglet. Lah sampean ki jaman uripe ayo ngibadahe petul. Wong nyatane salat ya ora tau godang le jamaah. Salat sunat qobliyah ba'diyah ora tau godang, tahajud duha ora tau godang, ndres Quran seminggu katam, karo tangga seneng tulung. Kok iso? Iya pancen nek wong umum ngarani pancen ngono. Ning sampean tak wae weruh. Amal bagusku sing tak lakoni kae kabeh ora ana sing ditampa karo Allah. Mergane napa? Mergane aku nang donya nglakoni medhot sedulur. Dadi wong medhot sedulur ku arek ngamal kaya ngapa ora ditampa karo Allah. Mula njur aku saiki iki nang alam kubure disiksa karo Allah mergo amal bagusku ora ana sing ditampa karo Allah. Lah niki malah sing njuk kandha sing titipi niki. Dene dhuwitmu sing dititipke aku ijeh tak deleh nang isor kasur sing cok tak dituru aku kono kowe mara nang omah omongo karo bojoku kon njikuki. Niku wong mati sing ngerti karo wong urip jajal. Ngono kok jarene kok ngirim wong tuane kok ora gelem mati kok dikirim ra tekan andasmu jeblok kok. Dadi wong mati niku karo sing urip-urip tetep ngerti lho, Kang. Apa meneh kok nang alam kubure diparingi kenikmatane Allah. Wong nang alam kubure disiksa karo Allah, wae karo kahanane wong urip ngerti kok. Mula kula panjenengan menika nggih ngoten. Dadi aja lali karo bapak mbok sing wis seda. Dulur-dulur sing wis sedo ni khususe nek pandak malam jemuah ke do dielingi. Kanjeng Nabi le dawuh irhamu mautakum. Kowe kabeh padha melasana karo dulur-dulurmu kabeh sing wis padha mati. Niki Kanjeng Nabi dawuh. Acarane melasi wong mati pripun? Kanjeng Nabi dawuh bisa sedekah. Nganggo ngetok wis sedekah. Nek mboten kuwasa pabi ayatin minal Quran, wacake Quran. Nek mboten kuwasa pabi kalimatin thayyibah ditahlilke. Mulai jar kula nyadran niku nek ora melu pancen wong gendeng niki. Nyadran niku lak komplit to ya, tahlil, sedekah, nggih napa mboten? Dadi wong kok ora seneng karo nyadran, ora gelem melu nyadran, iki potongan arek kere nang akhirat iki. Orang ngandel terus ke, ora melu nyadran. So nek nang kono ora kere, sampean bali meleh ke aku. Ya, niki anjuranipun para ulama-ulama sepuh, tindakanipun para ulama-ulama sepuh. Saking menika mila monggo kula ngajak dhateng ahli kula sedaya. Sasampunipun kita rampung nindakake poso wulan Ramadan, sampun dipun pungkasi kanthi zakat fitrah. Njur wis do nindakake salat Id, lebar salat Id do nindakake silaturahim, kita nuwun dhateng Allah muga-muga daya kula wau dadosa amal kesaenan ingkang katampi nang ngersane Gusti Allah ingkang benjang muga-muga dadi sangune kula panjenengan nek ditimbali ngadhep sowan nang kersane Gusti Allah. Lan kula titip Pak Bu
gek wulan poso kae nek maghrib isya subuh do jamaah pura. Jamaah ya Kang. Subuh kae masjid kene iki tak delok saka nggon aku kebak kok. Subuh musala-musala ki ya kebak nek bulan Ramadan nang subuh. Ning mandang winginane bodho tanggal 2. Tak intip sekenggen kula masjid-masjid ki sing salat jamaah ming imam si karo makmume siji. Ana sing ming 2. Termasuk nggon aku ya ngono ki Kang. Mula sakniki monggo lek badan wis oleh tengah sasi punjul sakniki monggo salat jamaah do dibaleni meneh aja do ditinggal aja cok seneng salat dhewean nang masjid nang musala monggo salat fardhu 5 wektu ditindakake kanthi berjamaah ya lanang ya wedok insyaallah wong ki angger salate ditindakake kanthi berjamaah iki mengko kabeh amal ibadahe arep ditampa nang ngersane Allah. Allahumma Kanjeng Nabi dawuh kapan wong kuwi temandang ngaji mbuh pinter mbuh ora mbuh melek mbuh ning saka omah lan niate ngaji to lek rene Kang ngantuk ngono wong teko dhewe ra njaluk ya niki ngendikane Kanjeng Nabi kabeh gegremet sing nang daratan sing nang lautan lan kabeh wit-witan kabeh para malaikat iki njalukke ngapura dosane wong sing temandang ngaji niku. Kula tak angen-angen nek sing njalukke ngapura kuwi do ora ndhi dosa kira-kira lak ya ketampa to nggih. Ha nek malaikat kuwi ora ndhi dosa to Kang. Kewan iki ya ora ndhi dosa. Nggih ta mboten? Wit-witan ya ora duwe. Insyaallah niki kabeh wong kang ngerlik ngaji niate niat krana Allah tetep bali ngaji iki dosane kelong. Niki ingkang cetha nek ndelok fadilahe wong ngaji mijerek ngendikane Kanjeng Nabi. Dadi nek wis ngerti fadilahe kaya ngono, kok kula sampean ngaji pendak seminggu pisan kok ora mangkat, iki pancen kepengin atine atos. Mau niku kandak kita. Qaswatul qulub fi kasratil dzunub. Ati iki iso dadi atos mergo kokean. Ora tau dilongi kok mundhat terus. Mengko jan lek dosa iki lek golek jan teko gamping oleh. Nggih napa mboten? Awong kula sampean iki terus ra apa-apa ngene iki wae. Ora semang wong liya karo anake ngono wae. Kuwi kok terus ra apa-apa kanjur teko anake iki mbah apa perkarane terus wong tuane iki jengkel terus muni aku teko oleh dosa kok piye. Sampean karo bojone Kang. Awak arek madang wis dicepake. Ning ora kebeneran lawe kok sing lanang lesu. Ngono cekak dhewe. Ha sing wedok doleke ngono kuwi lara atine apa ora? Ah sing wedok ya muni ya. Ora kok gaglak ya wis. Ah iki lah ya teko jan dosane teko to. Sepele banget masyaallah. Sing jenenge dosa tekane gampang banget. Mula nek kula sampean kabeh iki ora do ngangen-angen awake dhewe, ora semangangen-angen wong liya. Awake dhewe iki diangen-angen. Niki lah kula panjenengan iki nek tekan ditimbali sowan ngersane Allah sak mangsa-mangsa kok urung duwe persiapan iso babakan tenan kok. Estu niku. Mila monggo kita menawi ora ketembuh kaya ngapa ikhtiar kita ditelateni ledo ngaji sak derajat sak pangkat awet tiang ngaji menika nggih kula aturaken ngendikane Kanjeng Nabi sing njaluke ngapura kuwi kabeh malaikat kabeh wit-witan
kabeh gegremet sing nang daratan nang lautan iki njalukke ngapura dosane. Dadi paling ora senajan kula sampeyan lek ngaji iki jan ora mudeng blas ning telung dosane. Paham no mboten? Dadi tak pikir-pikir nek ora mangkat ngaji kok ya cara akhirate lho niku nek donyane ngono ora rugi. Nggih mboten? Wong sampean ngaji rene ora nggawa apa-apa. Iya apa ora? Bali saka pengajian kene nggawa apa? Ora nggawa apa-apa to. Nek donyane pancen jan ora ana apa-apane wong ngaji. Ning mangke akhirate kula panjenengan ingkang badhe nampi keuntungan ingkang agung. Pancen sing jenenge ngaji, jenenge salat niku tindakan lelakon sing gawe diunduh mengko ana ing krasane niku ora semang tekan akhirat. Wong ngaji, wong ibadah niki engko anggere wis tekan kuburan, mati leboke kubur niku pun krasa. Wis iso ngrasake hasile le tumandang nang donya niki wau. Lah mila monggo kita sareng-sareng ya ditabah-tabahke muga-muga Allah maring ana pembuka. Dateng ati kula sampeyan kabeh bisa dadi ati sing padhang, ati sing bening, ati sing gampang dijak tumindak taat maring Allah. Niki penuwunanipun namung panjenenganipun radhiyallahu anhu paring wasiat dhateng putra santrinipun. Qala Syekh Abdul Qadir Jailani li ashabi ittabi'u wala tabtadi'u. Niki sepisan wasiate. He anak murid niki wasiate Syekh Abdul Qadir. Kowe kabeh ke dadi menungso, sing nderek karo apa tindakane para wong sepuh. Artine kula sampeyan iku lek ngibadahi teko nirokake piwulange wong sepuh-sepuh mbiyen. Wong sanade ngerti sanad ora to Kang? Sanad ki sendeane. Munggahe guru kula sampeyan ki munggah tekan gurune iki poke guru kula sampeyan ki tekan Kanjeng Nabi. Kula sampeyan ki ngibadahi kok nirokake tindak lampahe wong tuwa-tuwa niki. Wong sepuh mbiyen ki priye to? Ayo le salat do jamaah kuwi termasuk tindakane Kanjeng Nabi sak sahabate. Ha iki sak bisa-bisa ditiroke. Kanjeng Nabi sak sahabate nek lebar salat ya nglakoni wiridan. Kula sampeyan ya sak derajat sak pangkat lebar salat do nglakoni wiridan. Kanjeng Nabi ku setiap saat mesti ngaji. Wong Kanjeng Nabi menika nate setunggal wekdal niku mlebet wonten masjid. Niki nang masjid ki ana 2 kelompok. Cara kene sebelah kidul kono sak kelompok, kene sak kelompok. Niki beda-beda. Sing kelompok sebelah kono kuwi kelompoke wong sing padha ngaji. Siji maca kitab, liyane do ngrungokake. Sing kene kelompoke wong mujahadah. Do zikir maring Allah. Kanjeng Nabi begitu mlebet prisa ana 2 kelompok niki ngendikane kelompok loro iki apik kabeh. Sing siji kelompok zikir maring Allah, nyedak maring Allah. Sing siji kelompoke wong sing ngrembug ilmu agama, ngrembug tata carane ibadah maring Allah. Akhiripun Kanjeng Nabi anggenipun lenggah mboten jejer wong sing mujahadah ning malah lenggah jejer wong sing ngaji. Dadi berarti mujahadah karo ngaji ki nek didelok ganjarane gedhe ngaji. Mongko ora kudu pinter. Ah yo ana to wong sing ngaji ben biyen tes sprene ora mundak-mundake. Nggih mboten. Ha iki kok Kanjeng Nabi kok le milih lenggah kok jejer wong sing ngaji. Niki nuduhake
kelompok pengajian itu pancen kelompok ingkang paling utama menggawe Gusti Allah. Awit kelompok ngrembug ilmune Allah sing ilmu iki mau kanggo nata tata cara neling ibadah kula panjenengan dhateng Gusti. Mila dipun wasiataken ittabi'u wa la tabtadi'u. Wis kowe kabeh nek kepengin slamet teka do nderek tindakane para sepuh. Wala tabtadi'u, aja semangcok melu sing model-model. Sakniki masyaallah. Ajaran Islam sing anyar niki werna rupa. Leres napa mboten? Sakniki niki pun teng pundi-pundi ana sing ajarane maca Fatihah ki ora semang nganggo bismillah. Ya kuwi ana. Monggo sampean arep melu ya luweh. Ya. Iki lah ya ana to. Terus ana meneh. Lebar salat ki ora semang wiridan, Kanjeng Nabi ki ora tau wiridan, monggo. Arep ora wiridan luweh. Niki ingkang kene-kene pancen werni rupi. Lan ziarah kubur barang ora oleh, tahlil ora oleh, maca Yasin jamaah ora oleh. Kula ora ana dalile jarene. Monggo. Malah kula niku wingenane nembe ditamoni tiyang sebelah kidul Nggarjo. Ya wilayah jeh melu wilayah Nggarjo. Wadul kalih kula Mbah napa ngen kula niku kiyaine kok mboten patosna waras niku piye. Kok ora waras priye? Pripun wong sakniki niki lare-lare ngaji niku dibubarke niku. Sing mulang niku dispenging mboten pikantuk mulang ngaji. Dadi cacah kuwi ora do ngaji mergo kiyaine niki sing menging. Terus ping kalihipun nyanjangaken nek Kanjeng Nabi ki mbiyen diperintah karo Allah pertama ki salat ki 50 wektu. Tekan akhire disuda dadi 5 wektu. Mula nek wis salat 3 wektu ora semang do jemuahan. Jadi kiyaine niku ya ora tau jemuahan. Iki kiai waras apa ora? Lah niku termasuk model anyar niku kaya ngoten niku nek awake dhewe iki ora ngati-ati engko nek katut sing kok ngono ku iso kesasar kula panjenengan. Mula wasiate Syekh Abdul Qadir kowe iki teko nderek karo sing sepuh-sepuh biyen piwulange priye kuwi do digendeleno. Ora semang melu sing model bab ya pancen bola-bali tak aturke aku kelingan gek tahun 82 zaman kampanye kula ndek kenalan kok lare Semarang niku kampanye niku nyeritake model niku disingirke kok apik to model wong sing seneng model mesti dedel duel. Oh tak angen-angen pancen tenan. Dadi kula sampean ngibadahi nek melu sing model aja dedel duel kok imane iku lho. Dedel duel lho ya entek to. Lah niki kula sampean ngibadah nek melu sing model-model kok imane iki entek. Saking menika monggo. Pisan malih kula mawantu-wantu ngarep-arep dhateng panjenengan sedaya muga-muga Gusti Allah tansah paring pituduh awake dhewe kabeh iki sadha netepi apa piwulange para sepuh-sepuh iso digawe sangu mengko sakwise kula sampean kabeh ditimbali ngadep nang ngersane Allah muga-muga diparingi sangu sing cukup. Ya wong lunga adoh ki nek sangune ora cukup ya keloro-loro kok. Leres napa mboten? Nek ora ngandel dijajal wae wis kono. Sampeyan nang Jakarta teko sangu dit 10.000 tok ora sangu apa-apa ngono pire ki lho. Lah 10.000 ki nek nang bis wae sampean don ki nang Ungaran kok. Nggih mboten?
Mongko saka Ungaran tekan Jakarta iki, Jeh. Aduh, saka Ungaran tekan Jakarta kok mlaku amudar kowe. Nggih to, mboten? Niki lunga adoh niku nek sangune mboten cukup rekoso. Apa meneh kok lunga nang akhirat niku sing luwih adoh. Ora bakal bali. Nek sangune ora cukup masyaallah. Kula nek dong maca Quran niku ketanggruk nggon ayat sing apa sambat-sambate wong sing tekan kono sangune entek ora cukup niku aduh. Kula niki cok ngesap dodo. Wong nang Quran niku ana sing ngendikake Allah ngendikake. Wong tekan ngersane Allah ora ndek sanggup blas. Iki nang kubur niku dereng tekan urung tekan akhirat gek nang kubur. Krana kiambake niku ora ndek sanggup. Nang kubur wis disiksa karo Allah. Dipentrungi karo malaikat. Iki ambake sambat sebut nangis. Nang Quran disebut. Nek ora ngandel jajal dibuka engko diwaca. Ya. Rabbil ji'uni la'alli a'malu sholihan. Nangis dia. Gusti, mbok kula dibalekake teng donya. Kula niku tak melu selasan. Wong biyen urung tau melu kok. Masyaallah. Nangis-nangis matur karo Allah. Nanging apa dituruti senajan lek matur nganti nangis mboten, malah dijawab lewat malaikat kalla. Cara jawane ora usum. Ngerti ora usum? Ana ora usum ki ya wagu. Tegese ora usum ana wong mati kok bali nong. Ha iki nggih. Wong pancen kae kromol kok kromol ya. Apa jenenge kobra siswa kae lek ngandani ya ngono kok ya. Ora ana wong mati bali nang donya. Ngono kae. Kae lak njur melek. Ana tak tamboke cidor melek. Masyaallah. Dadi wong mati ki pancen ora iso bali nang donya. Masyaallah. Niki nek dirasak-rasake awake dhewe iki monggo lah. Kula niki namung bareng-bareng eling tinilingan. Sebab kula dhewe ya butuh sok nang kuburan tekan akhirate ya butuh slamet. Sampean priye? Ayo to, ayo padha mulane kae dene butuh monggo do bareng-bareng eling tinilingan. Nggih. Niki wasiate Syekh Abdul Qadir, kula sampeyan kon padha netepi apa dawuhe para sepuh. Amal ibadah ya to nirokake ibadahe para sepuh sak derajat sak ora semangkatut sing model-model mengko ndak malah dedel duel. Nek mung dedel duel klambine ngono tuku isih akeh. Iya apa ora? Nek jajal nek dedel duel imane tuku nang ndi? Arek golek nang ndi? Wis mati imane dedel mboten saged. Kula panjenengan tetep kapan mati kok imane ilang aja ngarep-arep manggon nang swargane Allah. Allah ora pareng swarga iki dinggoni wong sing ora duwe iman. Nauzubillah summa nauzubillah. Muga kabeh ahli Selasan lanang wedok paringono slamet. Tekan besok paringono aja dadi kumpul dadi siji pikantuk rahmate Gusti Allah. Lantaran diparingi tetep iman. Pun niki setunggal. Nomor kaping kalih Syekh Abdul Qadir paring wasiat dateng putra muridipun, wasbiru wala tajazza'u. Kowe kabeh dadi wong urip kedo sing netepi sabar. Dicoba apa wae karo Allah padha netepana sabar. Wong jenenge coba ki lak ya werna-werna ya Pak ya. Ana sing wong urip ki dicoba lara. Lara ki ya coba to nggih. Ana lek lara ora lara ning apa ora di dhuwit.
Wis tau? Ora ndek dhuwit iki ya coba lho. Jajal nek akeh kondangan kok ora ndek dhuwit jan rekoso tenan jek ya Kang ya. Nggih mboten. Aku nek ada musim kondangan, sing bentingane wae anake jadwal sekolah, pendake esuk ngetokke sangu nek ora ndek dhuwit ya mumet e. Nggih nggih. Apa meneh sing anake sekolah nang dhuwur-dhuwur wah. Ragate pirang-pirang ora ndek dhuwit ya ngresula niku termasuk coba kok wong ngono kuwi. Dadi coba warna-warna. Namung wasiatipun Syekh Abdul Qadir, nek kula panjenengan kok dicoba apa wae karo Allah kon padha netepi sabar. Dalam artian nek kula sampean dicoba ora ndek dhuwit upamane sabar. Nenuwun karo Allah tapi senuwune iki dibarengi karo ikhtiar. Ha ikhtiare monggo sak kersa panjenengan krana butuhe dadak. Lah ikhtiar sing saka ikhtiar cara lahir ya utang to. Nggih napa mboten? Bisane gelek kecukupan butuhe lah ya. Apa ya kelakon sampean kok butuhe dadak kok jan wis diwani sabar ikhtiare kok nyambut gawe. Engko lek bayaran mongko paling ora seminggu ayo. Setelah kepancal sepur niku namine pun ikhtiar. Dadi sabar ning dibarengi karo ikhtiar. Niki wasiate sabtu. Wala tajazzau. Kowe nek disobohi kon sabar dibarengi karo ikhtiar, aja malah ngresula. Ha wong dicoba kok mung ngresula, wae ora ikhtiar. Walah masyaallah. Wong gesula ki ora ndaki apa-apa. Leres mboten. Sampeyan dicoba ora ndek dhuwit kok gesula ae ora kelakon ana dhuwit tibus kok langit. Malah nek wong lanang niku upamane dicoba ora ndek dhuwit ora ndek apa-apa kok malah glendrengan wae. Iki kok nek ketemu karo wong sing ora seneng malah meleh-melehke jan teko sakarepe dhewe kok. Rasakno kowe saiki. Biyen kowe iki tak kandhani takon ngepek miyem. Kowe ra gelem mentang-mentang kok mek sulimah rasano kowe masyaallah. Iki oleh-oleh wong gersuwe malah mung diweleh-welehke tok. Mula Syekh Abdul Qadir lek wasiat aja kokean gersula. Gersula iku ora ngundhaki apa-apa malah ngundhaki do. Leres napa mboten? Dadi sing penting kula sampean kudu meper. Atine kula sampeyan muga-muga bisa kuat le meper menggak kekarepane hawa. Pancen hawa nafsu niku mboten wonten. Sing ngejak apik niku mboten wonten. Hawa nafsu niku ngejake mesti Allah. Wong kula niku tahe ngangen-angen. Wong duwe duit ning pas-pasan. Kepengin arek bangun omah. Wah, iki nek tak bangun omah ya urung cukup. Terus hawa nafsune niki nyurung. Ora semang dilekasi dhisik, duit iki dundake. Ngundake duit ki sing gelis kuwi tuku nomor. Ha iki hawa nafsu lho yu. Nggih napa mboten? Angko lak dibujuki. Kowe iki nek tuku semene kok oleh semene, nek tuku semene oleh semene mengko ora kangelan men teko tunggoni. Atine niki dilalah dibujuki karo nafsune iki kok leno. Ha iya ya tak pikir ya pancen tuku tenan. Duit sing persiapan arek bangun wah tukoke kabeh apa pengarep-arepe gedhe. Nek iki tak tukoke kabeh kok oleh sakmene. Mandang wis nuruti karepe nafsu ditukokke kabeh tekan mayahe bukaan rungokke ora metu mudar cocotmu. Akhire wah cengar-cengir gantung. Niki wong omah nuruti hawa nafsu ni mboten wonten nafsu ngajak apik mboten wonten. Mesti ngajak Allah. Niki sampun dipun dawuhaken Allah nang Al-Qur'an. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu. Nafsu kuwi ora ana sing ngejak apik. Nafsu kuwi kabeh nafsu iku ngejak
Allah ngejak sasar. Mula kula panjenengan sedaya monggo sing do bisa-bisa lek merangi hawa nafsune. Tansah nyuwun pitulungan maring Gusti Allah. Dados kula panjenengan ki anggere sregep ketemu karo kanca, karo sedulur, sregep tukar kawruh, sregep ngaji, sregep kumpul-kumpul mujahadah, insyaallah mangke hawa nafsune iki iso rada mendho, ora nemen. Nek mboten nate kumpul, mboten nate silaturahmi, mboten nate ngaji, metu kok gogok dhewe angen-angen wae. Wah, hawa nafsune saya mempeng niku mangke. Le nggodho niki. Mongko nek wis kadung mempeng, mangke kok wis kadung manut kekarepane hawa nafsu, menungso iki kon leren angel niku nek wis kadung niku. Dibenerkene pun mboten purun. Saking menika monggo Allah tansah paring paweling dhateng kula panjenengan aja nemen-nemen lek manut kekarepane hawa nafsu. Awit nafsu ki ora ana liya ajake marang menungso namung ajak ingkang awon, ajak sing sasar. Ora ana nafsu kok ngejak apik, ngejak nang swarga niku mboten wonten. Sebab nafsu niku sopire setan. Setan ki ora ana kok sing karo menungso kok ngejak apik mboten wonten. Setan niku wis wadul karo Gusti Allah. Gusti kula nyuwun panjenengan paringi umur sak umuring donya. Fa'angdirni ila yaumi yub'atsun. Gusti kula sak anak putu kula mian paringi umur sak umuring donya. Dadi setan ki tau matur karo Gusti Allah njaluk urip sak umuriping donya, sak umuring donya. Karo Gusti Allah kok diijabahi. Fa innaka minal mundharin. Ya tak turuti setan, nek kowe sak anak putumu njaluk urip sak umuring donya, tak turuti. Mula nganti tekan sepriki lak urung tau ana kabar to setan mati. Pun ati kepileng. Sapa sing wis tau oleh susulan? Durung ana setan mboten pecah. Lek mati nesuk dina kiamat. Mula bareng didangu karo Allah, aku kok njaluk umur saumuring donya ki arep ngopo? Jawabipun setan, la ahtanikanna dzurriyyatah. Kula kepengin badhe ngridu nggodha anak turune Nabi Adam ajeng kula jak dadi kanca kula mapan manggon nang neraka. Sebab setan niku mboten enten sing dileboki swarga, kabeh nang neraka. Mula njaluk umur dawa iki arep nggodha anak turune Nabi Adam dijak dadi kancane nang neraka. Mula kula panjenengan monggo diwarahi nang Quran kae kon muni a'udzu billahi minas syaiton. Kula sampean kok nyuwun bau reksa maring Allah, nyuwun pangreksa maring Allah supaya kula panjenengan ki luput lepas saka pengridune setan. Muga-muga kula sampeyan slamet saka pengridune setan merga oleh pitulungan lan rahmate Gusti. Dadi kabeh mau nek diulak-walik angger diangen-angen mangke kula sampeyan lek ngaji njur ngerti manfaate. Nek ora diangen-angen ya mung teko ngaji wae. Engko kadang kena pengaruh Kang napa? Kowe ngaji nang geger kan sok pirang tahun. Ya wis nek 3 tahun oleh apa kowe? Mundak apane aku karena nafsune iya ya aku tak ngaji 3 tahun kok jan mundak apa-apane. Nanti ini kok jadi terus mbok leren. Iki akhire nafsune ya iya ya leren wae wong ora mundak apa. Niki naminipun kula sampean iki anu atine niki imane niki gebujuk dening setan niki mau duduk nafsu niki mau. Nah, masyaallah dadi dangen-angen pancen wong urip ki angel. Kula kadang-kadang nek do ngangen-angen urip sing angele kaya ngeten iki cocok niku kula niku gersula. Gersulane ngeten ya Allah. Mbok mbiyen iki simbok aja manak metu aku. Kula niku kadang-kadang sok ngaten. Ha ning priye wong wis kadung manak arek bali nang mbokne ya wis ora iso dasar mbokne wis mati. Ha saiki gelem ora gelem kula menak kedah tumandang temindak sing kira-kira
karo Gusti Allah bisa diridani lan bisa diparingi slamet awit saiki nganti tekan akhirat. Semanten ugi panjenengan monggo takjak bareng-bareng ikhtiar nyuwun keselamatan awit donya nganti nek kula gadah keyakinan Pak, awake dhewe iki uripe sing uripe sapa? Leres? Kula sampean ki diuripe karo Allah, ki karo Allah dicukupi sakabehane. Rezekine, kesehatane iki dijamin karo Allah. Ngandel ora Kang. Jadi kula sampean iki nek ora dicukupi rezekine karo Gusti Allah, alah arep nyambut gawe kaya ngopo? Ora bakalan kok sampean ki oleh bondo. Leres mboten? Jadi kabeh iki sing nyukupi Allah. Ming karo Allah kula sampean ki disaranke kowe iki pangan sandang tak cukupi ning ana syarat napa ikhtiar. Rupane nyambut niku namung ikhtiar. Nyambut gawe ku ora jaminan oleh rezeki lho Kang. Pitados napa mboten? Wong kadang-kadang nyambut gawe entuk dene pancen karo Gusti Allah, ora dijamin rezekine ya ora kasil kok. Wingenane kae sapa sing nyambut gawe nang Magelang dadi kuli tukang batu wae. Walah jan mangkat gasi sangu tempelan keto bali sore ngarep-arep sok setu bayaran lah ngono to. Ane wong karo Gusti Allah pancen ora dikersake dilalah pas mangsane bayaran pemboronge minggat. Masya Allah ana apa? Lah iya iki jane rezeki pancen sing ngatur Gusti. Mila saking menika monggo awake dhewe sing akeh le DP karo Gusti. Pokoke anggere ibadah niku direksa, le zikir karo Allah aja lali, istighfare diokeh-okehi, mergo kula sampean rumangsa dadi kawulane Allah sing akeh dosane, insyaallah mangke kita badhe dijamin karo Gusti Allah donyane nganti tekan akhirate. Allahumma amin. Kula kemutan nalika wonten Madinah nindakaken jamaah kawan dosa wekdal niki setunggal wekdal lak kalian kanca-kanca menika bebarengan mlebu nang raudhah. Raudhah niku ora patek amba wong ming ambane niku ming 24 meter persegi. Niku ge rebutan wong jutaan. Lah wekdal semanten begitu kula mlebu nang raudhah, kula supaya ora diungkek-ungkek wong, kula maju terus mapet lendetan saka. Lah ora disuk-suk wong kula nggendong saka. Lah teng mriku niku kula saged tutuk lendonga. Alhamdulillah wekdal semanten kula ndonga niku kok kelingan sampean kabeh to, Mbah. Masyaallah. Kula begitu ndonga niku kejaba eling anak-anak kula sedaya. Bocah-bocah pondok ngen kula kemutan panjenengan sedaya. Sanalika kula niku karo nangis nyuwun ya Allah Gusti, mugi kula lan sederek kula lanang wedok kabeh do paring ana slamet dunyane tekan akhirate. Niku sangka rasa syukur kula dhateng Allah oleh didongake panjenengan sedaya. Lah tekan akhire alhamdulillah hinareng sampun dipun pindah dhateng Mekah. Nggih alhamdulillah merga berkah dongane panjenengan sedaya. Kula nang Mekah ya diparingi waras. Ya nek masuk angin mun lumrah. Ning diparingi sehat nganti tekan rampung nindakake ibadah haji. Minta rasak-rasake kula ibadah haji sing sakniki-niki pancen ngrasake rekoso. Apa mergane maktabi panggonane sing genggogok nang Mekah niku karo Masjidil Haram jarake kira-kira 3,5 kilo. Dadi nek cara mlaku saka kene tekan Klopo niku ya ana bis saka hotel tekan terminal
Ning mangke saka terminal niku nek mlaku tekan Masjidil Haram ijeh kira-kira karo tengah kilo. Niki ingkang kula sanget kula raosaken rekoso teng mriku niku mergo adoh karo masjid. Namung semanten no, kula yakin kabeh ki mergo pitulungane Gusti Allah. Alhamdulillah kula lan kanca-kanca kula sedaya senajan wonten papan ingkang mekaten namung tetep diparingi pitulungane Gusti Allah. Tekan lek nindakake balang jumrah niku nggih ya dilalae kemahe karo jumrahe niku nggih rada cedhak. Dadi nek arek balang jumrah niku mlaku kira-kira 4,5 kilo. Lewat mlebu terowongan ping 3 niku gak tekan kon jumrahan. Dadi nek arep balang jumrah niku mangkat tekan Bali niku mlaku adohe 9 kilo. Alhamdulillah sing tuwa-tuwa ora kuat mlaku ya ora iso balang jumrah. Njur diwakilke. Ngoten lho. Dan iki rekasane ibadah haji. Awit napa pancen wonten ing wekdal menika niku akeh jamaah haji kaya dong pas haji akbar. Diperkirakan haji ingkang tahun menika jamaah haji sing nang Mekah niku kurang luwih wong 6 juta Kang. Ning sing paling akeh saka Indonesia. Indonesia niku diparingi kuota 256.000 niku saged terpenuhi. 256.000 niku saged mangkat kabeh. Iku isih ditambah nganggo susulan-susulan sing liwat furoda, liwat sapu jagat, liwat macem-macem sing visane ora visa haji, ning visane visa ziarah. Ziarah niku cara Arab, nek cara Indonesia visane iki visa nglencer. Ya. Niku sing melu niku kurang luwih wong 150.000. Jadi jamaah haji Indonesia ingkang wonten Mekah niki taun niki kurang luwih 400.000 wong. Niku nek didelok tata lahire sing umure 60 taun munggah karo 60 taun kurang iku akeh sing 60 taun munggah. Jadi wong 400.000 niku kira-kira sing 60 taun medun kurang saka 60 taun niku ora ana 150.000. Jadi sing 200.000 pundhul iku wong umure 65 munggah. Lah alhamdulillah pitulungane Gusti Allah daya kala wau saged sama nindakaken ibadah ora ketung ana sing mati nang kono. Nggih. Dadi nalika kula badhe wangsul dinten Kemis kala wingi menika kula badhe wangsul dumugi Jeddah menika mirengaken pengerti berita nek jamaah haji Indonesia ingkang pejah wonten Mekah dinten Kemis kula badhe wangsul jam 09.00 sampun wonten 436 tiyang niku sing mati teng mriku. Bareng pun dugi griya dina Ahad sore kala wingine kula mirengke kabar wong Indonesia sing mati nang Mekah niku pun pikantuk 600 punjul 8 napa pinten. Lah niku sakniki tambah meneh kira-kira engko tekan rampungan kaji ya mbah ana 1000 mbah ora. Nanging kula piyambak gadah keyakinan bab Kanjeng Nabi niku ngendikaaken sapa wonge ibadah haji kok mati nang kono iki hajine haji makbul. Makbul hajine keterima nang ngarsane Allah. Jadi fa'ajruhu 'ala Allah. Ganjaran sing paling Allah. Tetep wong-wong niku haji kok mati nang kono dadi golongane wong ahli swarga. Niku ora kena ora niku. Dadi mila alhamdulillah kula ki ambak inggih nang omah nang kono ki ming lek nuwun karo Allah ya Allah Gusti muga-muga derek-derek kula sedaya ingkang dereng ketimbalan nindakaken ibadah haji mugia dipun panjenengan timbali
do bisa nindakake ibadah haji. Pancen ibadah haji niku termasuk rukun Islam ingkang nomor gangsal. Nek kula kelingan ngendikane Mbah Kyai Khudori. Jadi ibadah haji niku nek didelok nikmate paling nikmate ibadah antara poso, salat, zakat, haji niki sing paling nikmat niku ibadah haji. Nek dititik rekasane antarane salat, zakat, poso, haji niku paling rekoso ibadah haji. Jadi wong iku urung iso ngrasake rekasane ibadah nek urung ibadah haji. Ning wong ki urung bisa ngrasake nikmate ibadah nek urung nindakake ibadah haji. Niku cara ngendikane Mbah Kyai Khudori. Mila saking menika monggo kita sareng-sareng nyuwun dhateng Allah, muga-muga sing durung ketimbalan nindakake ibadah haji enggal dipun timbalana dening Allah. Paling boten kula panjenengan sedaya sing urung ketimbalan ibadah haji kedah nggadah penuwunan. Ya Allah Gusti, muga kula menawi panjenengan timbali saged nindakaken ibadah. Kok tekan upamane wis duwe pendonga kaya ngono, di penuwun ngono, kok urung nganti kaji mati niku nek jar kula malah beneran. Kok beneran engko kena ge alasan jawab pitakone malaikat mungkar nakir lho Kang. Tenan niku. Sampeyan mati nang kuburan takoni apa agamamu Islam? Salat, salat. Poso, nggih poso. Kaji dereng terus ngono. Ngapa wong Islam ora kaji? Kula niki mpun nyuwun. Ning dereng ngantos ketimbalan ibadah haji kok pun sampean pejahi. Sing salah sapa? Iki malaikat kok balik kanan iki. Ora sida nakoni sampean. Ya. Jadi kula panjenengan iki paling ora kedah gadah penuwunan dhateng Allah, muga-muga bisa nindakake ibadah. Pancen nek didelok-delok wong ibadah haji man bener-bener timbalan saka ngersane Gusti. Nek kaya ngopo anggere ketimbalan saka ngersane Allah tetep bisa nindakake ibadah. Ning nek urung ketimbalan mbok yo sugiya kaya ngopo dilalai ya urung iso mangkat. Leres? Nek wong pancen wis timbalan mlarato kaya ngopo iso kaji. Kula kelingan critane nalika taun 1903. Ana wong mlarat jan ora gablek apa-apa. Kok iso kaji jajal. Niku napa sing dadi lantaran? Mergane niku wong wedok umure setengah tuwa, ora ndek anak, ora ndek bojo. Lek nyambut gawe dadi rewang wong sugih nang Ungaran ngono. Lah sing dimeloni niku, ndorone niku mpun tuwa-tuwa, anake lanang 3 sugih kabeh. Sing siji manggon nang Surabaya, sing siji manggon nang Bandung, sing siji manggon nang Jakarta. Lah salah setunggalipun wekdal anak 3 kuwi bali Rembugan njur naleni karo bapakne mbokne. Pak, Bu, sakniki gandeng bapak ibu sampun sepuh. Ibu bapak badhe kula daftaraken ibadah haji. Pados bapak ibu nindakaken ibadah haji. Oh iya matur nuwun nek kowe do mikir kaya ngono karo wong tuane. Ampan pendamu ngoten. Terus sing ndorone niki kasekalian lak Rembugan. Ha iya ya bapakmu awake dhewe karek kaji kok ya dodene wis tuwa. Engko nek sampean nang kono masuk angin aku ya wis ora iso ngopeni. Engko nek aku masuk angin ya sampean ya wis ora kuwasa ngopeni. Ha iya ya mbokmu njur priye ya? Nek aku ndek penemu priye? Upama iem kae wae kon melu kaji engko nek awake dhewe masuk angin ben ngopeni. Wah ya matuk harus engko diomongke anake, anake diundang. Iki ngene nang gandeng aku karo mbokmu wis tuwa.
engko nek salah siji masuk angin ora iso ngopeni, mula aku usul karo kowe mbok iyem kae dikaturke daftarke kaji engko men ngopeni aku. Ayo anake teko nggih, aku wong melarat ora gablek apa-apa iso kaji. niki mergo ditimbali karo Gusti. Niki dadi kajine pancen bener-bener timbalan saka ngersane Gusti. Saking menika monggo kula ngajak dateng sederek kula sedaya. Ingkang penting kita menika gadah penuwun dateng Gusti Allah, muga-muga bisa nindakake ibadah haji. Niki mawon ingkang penting. Engko iso utawa ora niki kabeh terserah kantun timbalane Gusti. Iki lah ingkang kula titipaken dhateng ahli kula sedaya, muga-muga daya kala wau pikantuk ridane Gusti Allah. Lan ngengetaken bilih mangkih dalu menika termasuk malam tahun enggal hijrah ingkang kaping 1445. Mangkih dalu menika tanggal setunggal wulan Sura. Mila monggo awake dhewe awit dina iki do dokeh-okehke lek maca istighfar tekan mengko bengi tekan sesuk. Insyaallah nek kula panjenengan dina iki akeh istighfare, akeh selawate, akeh zikire tekan mengko bengi tekan sesuk niki kula panjenengan digolongke golongane wong ahli zikir, ahli selawat, ahli istighfar setahun muput. Paham nggih? Syukur-syukur nek sing saiki wis poso karo sesuk lek gandengi lek poso. Nek ning saiki urung poso upama arep niat poso ya sesuk 2 dina ngono lho Kang. Nggih. Niki nek sing ajeng do nindakake poso sunat nang awal taun. Bab kaya ngono iki kabeh sangka dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking menika monggo awake dhewe do donga dinunga muga-muga taun ingkang sampun kliwat amal kula panjenengan sedaya sing sae diterima nang ngersane Allah. Kabeh dosa lan lupute kula panjenengan dhateng Allah muga-muga di ngapura. Nang taun sing arep teka muga-muga kita sedaya diparingi pitulungane Allah bisa ngundhaki laku kebagusane. Bisa nyuda ngurangi laku kemaksiatane. Allahumma niki penuwun kita dhateng Gusti ingkang ing tembe sak wanci-wanci kula sampean kabeh ditimbali sowan nang ngersane Allah, muga-muga paringana husnul khotimah. Husnul khotimah. Husnul khotimah. Allahumma